Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontene Mbah Yi kembali. Hari ini ning gone Desa Gadu ada Kapride ya, Dek ya. Nya, lebokno kene. Ayo Intan pengen apa? Aku pengen beli jajan kuwi lho, apa jenenge? Kebab. Ndak enek lah, yus kita lihat engko apa ae eneke jajane apa ae. Kebab. Aku senenganku kebab. Iya, engko ya yo ditumbasno. Iki mah gak roh HP ambil uang Tapi dienggo bayar ojo SK ora. kan ijek iso Iya. gak boleh. Arep bayar jajan gone bucare. Arep blonjo dadak enek pengumuman nek enek Kapride. Aku mari kan gak tau ning omah pemerintah, dadi gak tau ngerti enek berita apa. Terus rapat ning anu ya aku pengen pindo yo gak tau melok ya kan, dadi enek berita ngene iki mbok sampe gak roh. Ya kan anak-anak kan syuting kan. Kebab, pengen Wis kebab. karek engko. Wis ayo tak gonjakno numpak motor. Iki dipateni. Ojo ben roh. Oh motor dititipno ngene Bumusda ayo. 1 2 3 4 5 6 7. Wes ayo mlaku. Aku bar ning ATM. Yes. Yo. Maksudnya ngambil uang. Ini Mbak Indah mengadakan kataman di rumah Repa, terus taruh apa jenenge ngaji sisan sing apa jenenge gone iku lho gone langgar. Terus sepeda motornya ditaruh ning kene. Ayo kita lihat Kapride. Oh, iki lho ning kene paling motor tak dudukne ning kene. Pemuda wis. Lho, rame iki lho ning kene motore sedok kene ae. Kene lho. Iya. Bapak Ibu-ibu, di sini ada beberapa macam stand di sepanjang jalan di depan RA Mujahidin Sambong. Di sini juga kami menyediakan banyak sekali. Ayo jajan. Amit, monggo. Ada banyak sekali dosen Setan. yang akan kami bagi ya Bu. Bu Vivi. Terima kasih Bunda Rawohi. Alhamdulillah. Terima kasih. Sehat ya. Nggih, ayo beli jajan ayo. Onjem Bu. Ya, makasih Mbak Berta, Mama Ika. Mbak Wi, dapat iki. Bu Ani, songgo. Je. Ayo Mbak jajan apa iki? Laku sik. Enggak ada kan? Sik aja sik toh manut Ibu. Rono sik. Digoleki sik ana apa ae. Ayo Rono sik. Monggo sik digoleki sik ana apa. Nggih. Oke. Nggih. Tan. Nek onde-onde. Oh, nggih. Ijazah aku tak numbasno Yaya Yoyo. Amit nggih. 2000. Nggih. Amit tumbas. Ora Mbak, nopo le Mbak? Tapi nggih, Mbak. Onde-onde sini kacang ya. Niki onje. Uyuni supe kali kula. Dalam Mbak Zul temene Mbak Indah. Mbak Zun. Nggih mboten neh daleme jenengan mriko. Lah nek tambah wayu langsing e. Waduh, cantike ya Allah. Masya Allah tabarakallah. Buah segare. Apa nduk iki? Buah segar enten pudi, Ki? enten sempolan iki mie desa. Oh, Mie Jawa 2000. Oke, siap. Iki pudinya nggih niki Kak. buah segar monggo. Lah tenan, Dok. Nggih 7.500 Mbak Ulfa niki. Oh, ya wes. Ndok. Kayak ada dalam serba ada. Nggih. Dalam. Weh, Bu Cari. Ada ketemu ning kene. Bu Cari. Malah ketemu Bu Cari ning kene. Gambar apa iki? Gambar ini loh Intan. Telurnya pintar. Dalam 2. Mentang kuwi. Mentah. Nggih Bu, monggo. Nggih, pagi-pagi buahe mengke. Ya dihitung-hitungnya Tan. Kamu dari sana Tan. Intan manut Ibu Seah. Kamu dari sana, aku tak bayar dulu. Ke sana dari sana. Anak motor aja. Waduh, nggih. Anak motor. Langsung gimana? Artisnya Bajun pokoknya. Ini sama. Papa semisal berapa, Mbak? Oh, nggih. Sule mboten Bu. Sule. Nggih winu Bu. Walah, iki lagi dalam Pengen. Puding niku Bu enak Bu, malam
jajal. Aku apa ya tuku kebab di sana. Katanya dimsum. Dimsum. Mau. Ya nanti di sana nih kan. Ya nek telur, Nggih. Barang. Kotorian, guys. Kotorian. Bala kok. Ayo kan, jak foto kan. Kotorian. Donatnya 3, Mbak. Donatnya 3. Terus nggih. Terus niki gorengannya 10. Oh, 10. Nggih, gorengannya 10. Kita ke sana. Kan nek bucarik barang kalau bucarik ning kono kalau bucarik. Intan di bawah. Ya, pinten, Mbak? 10.000 sama 6. Oke, 16. Intan sebelah tolong. Pegangin. Ayo Mbak Intan. Oke. Cus kayak ya. Ke sana, Rai ke sana. Ayo kita melaku lagi Rono, melaku Rono. Adek. Ayo Rono, saya tak cekel Intan. Ayo melaku ke sana. Monggo. Lagi Bapak Guru. Loh kunciku mah tak konti Tan. Aku tak lali Tan kuncine Ibu kan. Ora tak kunci mangatake montore aku lali. Ada keripik pisang. Dalam? Nggih, mengke enten wong ngaji di rumah. Oh halah nggih. Halo. Halah nggih. Kula ajeng tenggene jenengan mengantarkan sesuatu. Apa, Dok? Oh iya ini. Nggih. Lah Ibu wis gowo iki kitan. Tak balik sene motor ya, balik sene motor. Bedane Bu Lerna, balik berapa dah? Oh ada jajan. Oh iya. Tangannya. Benar Bu. Oh nggih. Yang berapa? Ya nanti Ini apa nih Mbak isinya? Ayam suwir. ayam suwir. 1, 2, 3 tambahin 1, 5. Iya. Ininya berapa? Ambil 5 juga nggak apa-apa. Aja banyak. Yaya soto. Yaya yoyo 3. Iya. Satu sama tahu. Iya. Satu. Jadi Rame. Dadi plonthong-plonthong apik ngeten iki. Maka jan gorengke sekalian nggih. Setan nek dikok ning motor setan ambek goleki ambek goleki kuncine motor Ibu. Ayo rono sik. Dikok ning motor ayo. Adik. Iya, ayo. Rono sik, monggo. Jukok ning anu sik, hati-hati Tan motor Tan. Nggih, mau balik lagi Mbak. Lah niki ndeleh niki teng motor. Lewate kene lho Tan. Nah. Oh nggih. ini borong jajan. Iya. Ayo sini Tan. Mobil. Mengkane taruh sini lho. Taruh sini. Pak, monggo nggih. Balik meleh iki. Sik Tan taruh kene sik. Dudu Mas Ari. Arep mirip iki mek enek ndoke Tan. Lho iya mengkane sik urung selesai sik. Dilarisi Tan acarane. Wong ning gone desa. Tak kira Mas Ari kae. Sendiri yo. Iku ora Tan, ora. Tapi mirip Mas Ari. Ora Mas Ari iki koncone sapa ya? Koncone Bapak Rok iki Bapak Guru kuwi. Iki tak patenane sik golek kunci lah endi Tan? Sing digoreng malah Tan. Nah sebelah kene Tan. Ini lho Mbak. Iki lho mau tumbas iki. Aku ditumbas iki apa? Iya punya Mbak Intan. Wis pegangi sik kuwi. Ngono. Intan ning kene sik ya. Intan ning kene sik Ibu tak delok sene kono. Ono apa wae? Pokis, Mbak. Nggih. Lah niki nyuwun sedasa. Nggih. Wis diborong Bu Yuni. Semili kiti wele-wele. Wele-wele. Piro ki? 10 nggih. Enek gede. Ada gede. Ada gede. Niki acarane tiap
berapa anu Mbak? Kula mboten ngertos Mbak. Loh. Oh, dibuka seumpami rame mungkin berkelanjutan ngoten nggih menawi nggih, menawi. Halo. Soteng Bu. Iki Bu, ya Allah. Nggih sekedhik. Mbak Wi sampean. Nek gak ngene ra guyon ya Mbak Wi ya. Lah Intan kula tinggal teng mriku. Lah ampun mulai nyuwun seblak. Napa niku wau? Enten tahu isi, enten napa wau? Ya Allah Mbak matur sembah nuwun nggih. Nggih amin Bu nggih. Ya Allah Mbak selaras manis pokoke. Oh nggih, matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Iki sing donat baju. Sosis bakar pop es. Ayo Ibu Dewangi. Wis ngajine wis mulai, Nduk. Ayo tan cepetan. Sik yo sepurane Ibu rong masakno. Nunggone wong ngaji natakno wong ngaji ki monggo. Iki punyaku. Oh iya dimam bareng-bareng aja muni punyamu, punyanya mereka, punyanya Pak Lurah, punyanya siapa ibaratnya kabeh maem bareng-bareng. Wis ayo Diwangi noto jajan masuk rumah. Wis ayo dimam bareng-bareng. Iya sik toh sebentar sabar. Kamu udah mandi apa belum? Belum. Lah duh kok ngurung mandi. Ditinggal mama ambek Intan yang kene lo Intan, tolong Intan Ibu tolong dibantu ya Nduk. Engko nunggoni wong piring. Iya sini dibagi ayo. Iya. Iki ndok mentah yo le ya, engko nggo maem. Aku tak masakno nasi sik. Iki dibagi. Ini ada onde-onde. Aku jukokno piring 2 Tan. Ibu tak ndang gawe teh. Wis bar iki Mama sing mengguri Ibu tak sing ngaji ya. Sik sebentar ya. Semuanya dapat. Kudu sabar ya, semuanya dapat. Iya. Iya, sik sabar semuanya dapat ya. Iya. Ya ambekanku pangsa melayu rene ditelepon. Bu, sing ngaji teko, ijek golekno iki, pesen jajan, pesen. Alhamdulillah, bar ki langsung balik ning rono mrene. Wis Dik Susi tak kon nunggoni sik sing ngaji. Delok Tan awakmu iso menolong menyotengkan sebentar kok enggak? Ngene. Engko nek pamane gak anu ora ndak mundur ngono ya. Ndelok apa ku ya? Aku udah. Fokus Tan. Fokus ndak tolong Nduk. Heeh. Kering anu sawah. Nduh mosok iya. Tak ndelokno. Iki ya donate ya satu-satu. Sik. Mosok njegur ning kali. Aku ndredeg sik aku tak mam tahu sik pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Iki apa? Sempol. Tak harapan itu sik pemirsa. Ini tuh. Gak nganggo ada. Bentar ya, beneran dimasaknya ya. Itu tak kamu ngaji ya. Biasanya sih mbok syuting dhuwure Ibu kene sirah. Enggak. Intan gede order apa lho. Manut Ibu ngono lho, asal sak karepe dhewe. Ibu Njegur ning kali Mas Dimas. Ibu tenagane dibagi rono dibagi rene ngurusi rono rene pikirane. Ini gimana bareng-bareng? Betul. Nak rek marah. Gara-gara? Gara-gara. Ngapain? Hah? Ngapain? Hah? Ngapain? Mobil kena? Mobil kena? Ayo Tan. Kasih serempet. Dek, kasih Yaya ngomong apa? Mbak Repa kemarin marah-marah pas mobilnya diserempet. Oh alah. Serempet diseneni. Wis video wis lama. Iki langsung jus. Engko nek tak peseno Bu Carek barang, Dek. Tak peseno jajan ngene Bu Carek barang, Dek. Tak syuting nah iki. Aja dipateni ya. Aku tak gawe nang unjukan, Dek. Enggak.
Jom. قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بيتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فما ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال Mbak Di izin minta videonya sedikit sama Mbak Mia pun sanes fokus ngaji Mbak kula nyuwun videone sekedhik nggih mboten napa-napa tak mendesak menit mawon. Yaya mana Dok? Yaya, Bude minta tolong nanti. Yo, gimana bar nangis kok kena gini oh. Kena apa? Yo, kena gini lo, kena ku lo kawate, kena Ceritanya kawate. piye? Dia ini kan nyurung terus iki ngenake loro. Wah, nangis tadi ya Allah Dok. Ditinggal nanti kalau Bude nggak ada di rumah minta tolong kacangnya dientas ya. Kuwi kudanan neh diingi wis garing kudanan neh. Yo, kok aku gak lali kok yo. Kemang wis baca doa apa belum? Sampun, ibu mah tak umani ndok, Bu. Aku mangan mbek kecap tok gak apa-apa yo. Lah kuwi tadi tak beli no mie bakso. Lah mie bakso no? Lali, engko tak pangan engko. Lho. Tak tumbas no mie bakso, Je. Aku lali. Lah dek sontok kecap kondi. Aku untuk kecap komejone ibu pawon kono. Tak tukokno mie bakso. Lali. Engko tak tumbasno sayur nggone Mbak Weni. Iki lho ngene Bu, aku mam kecap mbek telur wis tak tumbasno mie bakso ide anggitku dulu tak tumbasno sayur. Tak tumbasno sayur nggone Mbak Weni. Iki mang bar madul nangis dianu yoyo. Nek bandulan pelan-pelan, Dudut bermain sama Yaya Yoyo Mbak Intan yo. Berteman yo. Mama ini ngomong gak kerja. Ketatap sing iki. Ya, Banter nek anu. saya sebuanter. Terus Yoyo akhirnya melarikan diri. Ojo Dek, ojone cah cilik. Yus ngono kuwi engko ya apik neh. Intan mengkane to sing gedhe adike dimong nek pas pencolot-pencolot ngono kuwi dikandari yo. Geki mine di mama mie bakso kok Iya nyongko aku coba aku tunggu. Lah piye saiki tak iki mah izin Mbak Mia sekedap nggih kula tak teng wingking sediluk. Mengke tak mriku melih nggih. Tak gawe napa? Tas nang tak tinggal. Iki Mbak Mia men ditunggoni Mama Susi, engko Bunda Dewi teko. Bosan apa aku tidak tahu. Demikian pemirsa cerita pagi ini. Mbak Indah minta tolong untuk kataman Quran di tempat Repa. Nyuwun pantungane mugi-mugi sekalian kirim doa ahli kubur, terus sekalian nyuwun pantungane mugi-mugi mbahi paringi kesehatan, mugi-mugi pinaringan kesembuhan, diangkat penyakitipun nggih pemirsa. Kenapa di rumahnya Repa Bu Yuni? Karena sekalian ya pemirsa ngiras-ngirus nggone Repa tinggone ngaji ben omahe adem. Nek nggone Intan kene karo nggone Mbak Indah alhamdulillah kan nggih sampun wis tahu ngono pemirsa. Saiki genten nggone Repa wis ben paringi keberkahan, nyuwune paringi slamet, paringi ridhone Allah.
paringi ridhone Allah, pinaringan sehat, paringi panjang umur sing berkah. Mangos ngobrol karo Mbak Mia. Mbak, kula nyuwun videone setunggal menit nggih. Nggih, mboten napa-napa. Mengke gentosan saumpami kula mengke mboten nunggoni full, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Aku ya mau sedih tok iki ngebarno iki video iku nang ape ndang nunggoni nek soalnya cek padha serius maos Quran. Ngoten nggih pemirsa. Yo Yaya jangan dianu toh nang wis nang kelambenan. Yaya tapi tadi sudah mandi nggih. Sudah. Wis yang pinter nanti Bude nek pulang tak tumbas nombo apa engko ya. Pokoke ora. Lah kok wis mbok ponis ngono lho nduk Ibu. Lah pengen apa? Wis tak tumbasno jajan. Kacangan kan gak boleh aki-aki aku. Lah Intan pengen apa engko ditumbasno buah? Jeruk, Iwak jaran. iwak sing gram nambah indah kuwi kok popone. Iya, anu to apa ning ngarani geprek. Walah nduk berarti berketatap. Himpun pemirsa, doa terbaik untuk jenengan semua. Sugeng iki ijek pagi pemirsa. Selamat beraktivitas di hari Minggu. Ki mang enek car free day ning gone sepanjang jalan Kendilan. Aduh, kon pamit dulu. Doa terbaik untuk jenengan semua, yang sakit yang paling sembuh, untuk pejuang garis doa semoga yang diberikan momongan yang saleh-salehah. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya terus Wis tak masakno sik nduk sepurane ya Ibu mang rong masak, tak tinggal riwari.